Jare Mbak Isma ngene. Nek pembukaan guyu sumeh, guys, karena kita apa jenenge senyum kuwi gak bayar. Senyum itu ibadah, harus banyak-banyak senyum. Sampai enek lagune kok. Jangan cemberut meskipun hatinya hancur, hancur, hancur hatiku. Aku semangat. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaus. Kene iki kok aku ya kudungan kleru, ora kudungan kleru. Yang penting kita niatnya baik. Aku golek duit ning gone YouTube. Dinggu ngopeni anak bojoku ya keluargaku wis ora duwe niatan apa-apa, sing penting kita berkarya. Ya, ya, betul wes. Sekali. Sip. Di video kali ini sebelumnya aku tak cerita pemirsa. Ape anu untuk challenge neh. Lah, dapat challenge. Lah iki tapi berat pemirsa. Challenge iki ora kene, maksudnya gak aku ambek Mbak Isma, tapi menyangkut mae pemirsa. Kon macak iki ku wonge gelemporan. Kon macak sing cuantik, aku pakai masker. Terus iki challenge dari Mbak Eka Putri lagi ya, Mbak ya. Kon nang kebaya misan. Nah, challenge berikutnya sapa sing bakal nyawer Mbak Deni sama Mbak Isma? Ditunggu. Pokoke yo tak kei ide, mbuh. Mbok kei dhuwit, mbok kon tuku ning gone Mak Dames, mbok ning gone Baru. Ora ketang ora mbok, ora kanggo aku, mbuh. Mbak kok jajane diwene cah cilik-cilik apa sapa? Pokoke ide apa dadi saya sama Mbak Isma duwe kegiatan yo. Ben awake ora tambah ginuk. Ginuk. Ben langsing. Mbak, dulu itu apa Mbak Isma sama Mbak Deni cantik kurusan. Kuwi dik biyen anu pemirsa. Masa-masa aku dik biyen ki asine aku yo sakmene iki berhubung aku duwe apa jeglongan masalah apa Mbak masawan loro kuwi awakku tadi serut entek. Dadi pas waktu di konten Mak Damis kae Mbak ya. Terus aku ndek konten anyar iki Mbak Isma kuwi awake kuru ki karena ada masalah. Kakean utang, bojone loro, duwe anak cilik. Utek iki ape pecah rasane. Nah, saiki yo ijek mikir pemirsa, cuma aku mau berlarut-larut mikirno kuwi. Mikir masa depan, ya. Pengen mari piye, pengen anu piye, saiki wis dilos. Pengen penak piye, dadi kita harus berkarya terus juga ya, semangat. Wis ngono aja berlarut-marut mikir sing ora-ora, alok saiki dinggo mikir masa depane piye. Yo dodol yo berkarya, yo ngopeni anak bojone yo. Alah kok sok pinter men Deni ngono. Terus yo ngene iki ceritane pemirsa sini aku iki. Sayu ndang langsung. Ayo kita langsung lanjut. Kita gak iso. Kita syuting ya, Bu. Ndunem. Nah, tak rembukan mbek makni dulu pemirsa ya. Wes pemirsa, iki pakai masker Dadil. Kedep-kedep. Dua ya. Oh. Pokoke kok nganggo masker, Mbak. Apa pe ndak badhek ya, Mbak? Paling yo rata sikatan. Maskeran harus pakai jilbab. Halo, anggar nek wong ibet tekok ning. Dan berpakaian rapi. Sudah rapi kah? Wis koyo anu yo, pegawe iku lho. Apa Mbak Rias ya pemirsa ya? Mbak Dukun. Mbak Dukun. Dilepas saja enggak apa-apa, Mak Niki kan tak konfirmasi langsung ae. Mau nak ranar rumbunya naran hae-hae. Apa? Ya Allah. Nang ndi le? Kok bingung? Anggar nek wong ape nganu bingung. Darane minggat. Nganu pemirsa nek sing jalu angkat ini sik pikiran request kon aku kon nganu kon macaki makne ayo opo ayo saiki langsung makne kekalen guys reaksine era ini tuwek ya guys ya kok kaya opo mbok nek ayu terus dadi koyo nganten pemirsane Deni Ismaois pemirsane keluarga desa Sumini, pemirsane semua, pemirsane Mbah Di baru, kabeh ben seneng nek dituruti ya Mbak ya. Dadaan nek ngene iki. Yo iki untung 200 ta. Mbak. Mandi, guys. Pokoke ya Mbak kok. Langsung sa. Yo. Engko nek sesuk. Rasa iki. Ikunya tak ikutin ya. Ketikonya apa tak? Chen apa jenenge? Jenenge apa Den? Channel apa? Challenge. Challenge, Mak. Menawangku untuk rezeki, Mak. Lah, sapa ngerti? Sapa ngerti nek entuk dhuwit? Demi rezeki, demi uang yo. Ya, iya.
Gue nek nek pengen jaluk jaluk Mbak Eka Putri, jadi jaluk aku. Seng kayak calon mau. Semoga aja dapat rezeki. Amin. Amin. Ki foundationnya pemirsa. Challenge dari Mbak Mane Eka Putri. Itu kan cuma gak rokan Mbak Tri. Ki tangannya sudah bersih. Ini ya seperti apa yo? Gila aku tangannya dulu. Sih, berjuk mang. Aja ado-ado kita kok ado, Den. Apa nih? Wes aku tak menengahi. Merem, Mak. Mun dicolok Deni. Aku tok sing dipacai. Lah, wonge jaluke ya Mak iki. Lah. Pas aku baru barang. Pemirsa dadi calon apa? Pokone apa neh? Manut. Sebetulnya nggak cuma nipal keletong ini. Pokoknya nek kadung ini ki menerima tantangan apa ya? Di menang ya? Dilaksanakan yo Mak yo. Kita redikan. Mak Eki yo, wis tuh Mak Eki seperno seperno gak tahu maca. Halo, aku nak menawa mangklingi Mak. Biasanya gak tahu maca i mangklingi. Paling di kaitok, jadi ngantene Deni. Iya. Baca itu dukun. Iki dukune Mbak Deni. Ngene aku penak ditutup-tutup. Den, besok langsung ready jadi dukun, Den. Iya. Tuh duit. Dukun nganten. Anu. Enggak dukun cabul ya, Mas. Dukun panggilan no. Oh, iya. Merias nganten. Panggilan tak terjawab. Kowe mencelai barang. Ya le, ben koyo nganten kok. Sanangi kes rambutik putih. Smoting we, Mak. Emoh. Wis nggoni wi kae, Den. Endi wedak, Mak? Wedak kan ada mae payung. Dukun kok gak. Oke. Kok gak lengkap. Oh. Ini pakai foundation pertama. Seperti ini. Kok merpatku iki dijulek iki. Terus kita pakai lipstik. Lipstik enak neng tas, enak koper, enak neng dindi. Anggo sing ndi? Iki apa iki? Sing ora patek abang ngono. Abang kabeh, Mak. Abang kabeh. Lah kuwi sing ora patek iki kuwi, sing sitoke malah cerah. Aja banget. Menang aja omong ae. Kaya sinden. Gaduh. Kalian guyu ya pemirsa ya. Nah. Wala. Ayo nih, aku terus nganggu kebaya. Main di pasar, ini Mak. Tambah di sini, dah. Nah. Ada apa nggak? Tidak, Kak. Aku udah kok tengek lah. Tengek guys, jadi baru kok tengek. Meneng, mana jebres sih kenapa? Bahasannya tengek, karena ini limpen tengek guys. Koyok panas lah. Kau dari temok nombi baraji. Yes. Kapan? Kak. Ini oranye ya, pak ya. Terus kita pakai apa mbak? Anu, lu alis. Pipi dulu mbak ya. Apa wi? Pipi nih. Pokok Mak nih. Kini di pacai kau yang ini harus dikasih hadiah lo ya. Nah, kau jual Mbak Eka Putri. Jual Mbak Eka Putri, guys. Oke nih mbak, bener tak mbak? Jangan. Ini kok, mau kau lihat monobar? Kanda nih mbak dukun. Lengkap, aku di lengkap. Aku gak tau maca nek lengkap kowe. Apa nang ndi, Mak? Lah iya, lu padha. Nah, nek nek apa jenenge nek ngantenan kok kae lagi dipake.
Wong Mbak Isma tak pengen tuku Mbak rasa tuku wong kanggoku mok. Ngene iki tok. Gua apa pernah tuku. Mak iki celakaan yo gak pernah. Bener gak nang? Hmm. Dititit-titit kene. Oh, bukan jendet naon den. Rasa di neko-neko lo ya, celakaan biasa, rasa di di Kiara Din. Meneng gak, Mak? Mak ya meneng aja. Gak nangis kayaknya, Mak ya. Mak ini penak wong ya. Melok aturannya wong nom. Nah. Wong gini-gini. Sebenernya ini jane ya. Ya pegang yeah. Ngikuti, cuman piye ya. Iya, Mak. Sing kene iki lho, Mbak. Aku barang ya ora iso, Mbak. Piye, piye to? Pangane nek iso barang iki. Thumbnail, thumbnail. Ana sedhi. Iya. Wis dadi ae. Wis entuk akeh Mbak durus iki. Olo. Jadi ya ayu ya, Mak ya? Iya. Mak syuting ini apa? Nganggo kondisioner di anak no, Mak. Jadi perawatan, Mak. Benar irem, Mak. Terus sampai nanti? Wah. Mbak Yani, Mbak Yani. Mak, Mak, saya terus sampai nanti. Mak, ya, Mak, Mak. Dulu lo ya. Mbak Yani. Mak, saya nanti ya. Terus ya, Mak. Maca ra kaya kowe-kowe ngono ki cek nopo do nom ya. Cek nomo kowe jebubrus ki males maca. Iki warna mas. Ngene. Kuase entek ilang. Ora nganggo tokor, nganggo tokor. Kuase iso ilang piring meletik ya. Jos ya, Mbak ya. Heeh. Iki maca tenan kali iki, guys. Tanpa di rekayasa ya, Mbak ya. Heeh. Macak ra tenan piye, Den? Maksudnya gak guyonan, gak kaya kene sing dinikae. Kan guyonan, Mbak. Maksudnya kuis kene. Si, kae mang keseruan kae. Heeh. Mak iki suka keringet. Ben rata, guys. Nah. Terus kudungnya cantik Mak ke, Mak. Nah, yes, Mak ini dah mangkring iki. Foto eh jam mantu. Bener ini, thumbnail ya. Ya, thumbnail. Cekrik. Yes. Yes. Ya, seperti ini wis puas Mbak Mbak Eka Putri yang sudah ngasih challenge. Challenge-nya gampang sekali. Nah. Cuma apa jenenge rias Mak ini saiki dadi cantik. Karek aku kambi kebaya dan antena ning kono lho. Bagaimana? Pun antena ning dina. Antena ning dikes ya. Cek kurangen mbek Pak. Pindu. Guys ya. Mae seperti ini nek dirias ya cantik lah, gak kalah cantik sama. Cara mendino ngono paling ya ora mendino cara nek bu seminggu dua kali gelem masak ngene ya. Paling ya sesek maleh. Maleh. Ya wis ngono wis akeh, Mbak. 10 babat papat. Embene mau? Papat 5. Nek mau pedot. Pedot ya. Wis ngono ya pemirsa ya, iki durasine ya ora pate panjang karena ya mau ngrias mak ngene iki. Ya jangan lupa mampir ning gone channele keluarga Desa Sumi dan keluar dan Mbah Di dan Baru. Mbah Di dan Baru, channele Mbah Baru. Baru Mbah Di. Di dan Baru ngono ya. Heeh. Mbah Di dan Baru. Wis ngono. Yo ngene iki ora duwe eyeliner. Eyelinere wis garing pemirsa, maskara cokrok malah nggo. Sama eyeliner aku wedi soalnya nang kuwi idep ngono kuwi. Yo gak duwe idep iki Mak aku. Dak kaya rusak. Ya wis ngono. Terima kasih Mbak Eka Putri yang sudah mengasih calon, moga-moga diberi panjang umur, seger waras. Amin. Dan untuk pemirsa Dani Ismaois yang sudah menonton, jangan guyung-guyung wae. Yo, kalau Baraji kok ngedone Baraji. Mbak Dani pamit. Yo moga-moga sehat sedoyo yo. Amin. Pamit dicekel kalau ketara dadi wong apik aja sampai ngarani wong. Wassalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Orang garap. Orang gas. Orang apik sih ini kok. Mbah, apa nang panggung? Alasnya gede nih. Ya enggak maca. Mau sama mana ya? Ya wes. Cantik. Cantik kayak background. Kalau memang pemerbu TV ya. Iya. Kowe terus nganggo kebaya, nggowo sandal, nggowo tas. Eh, oh, eh, oh.